Oke. Oh, Mas Anji pelor ya, ya. Oh, walah ya Allah. Nggih pas covid niki. Ya Allah, esen. Untung wis ora di covid ge, Mas. Nggih. Jenengan sing nenggan Ibu. Jenengan iki jenengan. Nggih. Dan nek Mas Ranjit Om Nam pinten dinten Bu? Mas. Oh, sekawan dinten. Nek teng anu Puskesmas Tanjung e. Sedinten. Mboten rasake ya. Rasane mau priang-priang. Sekolahnya cek urung mlebu ya Mas. Mlebet esuk. Seminggu sepindah malam pun ya, malam pun saing ya. Marai Bu. Alhamdulillah. Sekolah. Nggih, seketan nggih. Nggih, paling apa Mas ngerjake tugas ngono, apa dikeki tugas balik ngono. Oh, ya meh kelas 6 ya. Kok aku lak Mas Ronji ya. Wis wedi cuku-cuku. Wis disunatke, nek sunat ya. Ampun, silang kas iki. Berarti. Bon musim Bu sani ke. Nek rumene SMP ngantin ke. Sani ke SD kelak cili-cili wis do jale wa. Rene masene kem pun medal kelas 6. Nggih. Rata-rata ngantin rumene. Sing iki nang kelas 7. Kancan wis kabeh ya, Mas. Mampir yo. Nggih.
tapi nggih niku aku kula nggih ajrih ngene balik kok apa kuwi malah nek wong Semarang kan kok dikira nggawa covid mati pantau Pak RT. Kalau wingi kan nggih Maman nggih lurae kan nggih meninggal nggih siang terus ting pom nggih iki wae turun aja star napa bincang-bincang ta lho duka ora direpot lho badan itu Bu rame nggih kula nggih nekat niki wae tak tinggal ning ngene bae larane rasa melu kok yo nek iso balik ngono nek ora ya aku dikon puter balik ngono.